Kuwi sak gulu tenan. Sak gulu pitik. Monggo terus ya. Tak kira nek jenengan terus ngomong-ngomong perkara udan. Iya. Nggih niki acara ulang tahun. Betul, ulang tahun Kecamatan Barat. Kecamatan Barat ingkang kaping 23. 23 tahun. Betul. Kira pantes kali syukuran bapak-bapak kepala desa tambahan 2 tahun jabatan. Niki nek ngen kula mriku arane nyewu ngiras ngiji. Terus dulu iki ulang tahun kecamatan sing 23 tahun ki wayangan dhewe. Ya paguyuban kepala desa ki yo wayang dhewe. Paguyuban wayangan dhewe. Kepala desa per desa ku wayangan dhewe. Dene dadi kula nek ngeten iki nyewu ngiras ngiji. Alias ngirik. Lho, tegese iki sing penting wis kalaksanan sak kabeh. Betul. Biasa ya rasa syukure atas 2 periode jabatan kepala desa nunggil nyawiji dadi siji kaliyan Ambal Warso Kecamatan Barat ingkang kaping 23 taun. Nggih. Donganipun warga masyarakat Barat tansah pinaringan sehat jasmani sehat rohani pinaringan bagya mulya donya lan akhiratipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nah, memangke sampun pendak tahu wayangan tadi? Alhamdulillah 2 kali ini. 2 kali. Oh, nggih. 2 kali. Sampai nanti sing jam niku sampai nanti sing jarang banget. Oh, cicit. Pak, Pak Winarto sarjana seni. Oh, Pak Winarto nih, kok gawong. Nggih. Kok nanti jajaran? Alhamdulillah dereng. Alhamdulillah. Yang dia buat menawa lantaran Mas Bukut mungkin terus Pak Winarto dan dari di Terus aku dari makanan dalam ngono. bonten tegese iki cetok tulang. Kunjungan do laris kok. Mungkin sing asta Pak Winarto dagane Winarno. Asli jenenge Mas kok Dik. Dion Winarno. Nganggo Dion Barat. Yo. Dion niku Adiono. Sungguh bekti kula Pak Camat ugi perangkatipun sedaya perangkatipun bapak-bapak unsur keamanan saking Polsek saking Koramil ugi parang rawuh sebagainya. Nggih, siap. Sedaya kemawon nunggil nyawiji dadi siji ngetokke nek Barat niku kecamatan sing guyub lan sing rukun tentrem lan anyem. Nggih. Nggih. Wah ngeten iki tahun ngarep mesti wayangan mulih ngeten mriki mulih. Insyaallah buka. Nggih. Dia muji-muji mawon Pak D. Harapannya kan begitu. Ngeten kantor camat utawa kecamatan itu lah melayani masyarakat sak kecamatan. Betul. Ini perlu ditarekne kalau warga masyarakat sak kecamatan. Oh, ditarekne. Tahun ngarep wayangan mulih cocok. Oh, kalah masa Pak Camat. Suara rakyat adalah suara Tuhan. Suara Tuhan. Oke, tenang. Wayangan mulih sasi ngarep. Tak sasi ngarep. Tahun ngarep. Tahun ngarep kok. Barat niku ten pasar niku nggih Bratayuda niku wayangan pun tahun. Kok Barat Barat niki pasar Barat iki nggih lak sampingan ten pasar. kok kan mangke? Bahkan niki terus ben tahun wayangan terus nggih dalane lung santok nggih. Oh, ala kok sing Barat niki to? Nggih. Sampai kira gak bisa. Temen kok bisa. Bunyi ya. Enggak sampean. Wis tau dari timur. Enggak kok. Golek kanca. Golek kanca. Nggih. Ugi ngaturaken apa? Kasih kanca. Yo gak kira ketekak kok ngakeh kok. Ngaturaken. Biar aku lho Mas, sampe aja neko-neko lho, ora ke dalam. Oh, iki putrane Mas, jenengan Mas. Kalau sampe nang ulane ketekaki sampe sing rene sing ndang. Kabeh Mas. Lah ngakeh-ngakeh kaya kucing ketidak. Aku bapak ibu sing Putrane jenengan. ngomong. Ngerti aku wedi gira-gira arep metu ngene iki waktu aku lewat kono ketok nek dalange ora tau ngajak piknik anake ora anake ngerti aku katu wedi tegese bocah iki ora tau ditotoke ketrek. Sampai ngomong ketek. Mriki niku Gunung Lamu. Nggih. Yang menaungi Kabupaten Magelang adalah Gunung Lamu. Gunung Lamu itu gene ketek Mas Gareng. Suatu saat Mas tak bedheki Mas. Tak ngerti apa tak ngomong. Tak ngomong Gunung Lamu iki kobong Mas. Lah keluarga ketek iki do mlayu kabeh medhun ing Kabupaten Magelang Mas. Keluarga ketek dadi nek namae ketek ibu